Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah syukur dhateng Gusti Allah dalu menika kula dinastaya saged sareng-sareng kempal ngaos. Menapa malih dalu menika menawi boten lepat kula dinastaya sampun mulai mlebet wonten ing wulan mulud Rabiul Awal. Wulan Rabiul Awal utawa kula dinastaya tiyang Jawi mengenal kanthi wulan mulud. Sedaya sae Rabiul Awal nggih, sae mulud nggih, sae timbangane September. Nggih, sebab istilah mulud atau nami-nami wulan ing dalam taun Jawi menika salah setunggal saking menawi boten lepat perjuanganipun Sultan Agung. Sepatus nopo nggih mengkolaborasikan antawisipun Hijriyah kalih hitungan tahun Jawi. Sehingga nopo kersane beliau supados tiyang Jawi menika lebih mengenal kalih tahun Hijriyah timbangane tahun Qomariyah, Syamsiyah nggih atau tahun Masehi. Atas kula dinasaya nggih saenipun ngemut-emut wulanipun wulan Hijriyah utawa nami-nami wulan ingkang sampun dipun ucalaken awit jamanipun para sahabat riyin dumugi kula dinansak menika. Nggih menika wonten Muharram, Shofar lan satrasipun kanthi nami-nami ingkang wonten ing dalam tahun Hijriyah. Paling boten nggih karo tahun ini dhewek lah ulud badhe maulud badhe maulud lahir kan mirip lah wonten niku. Awan dini tahun Masehi ini ku formalitas dunia karang dunia niki gua apa ujari sing nyekel dunia kan ngoten iku manut mawan boten apa-apa mungkin nek nyalai aturan surat ini ora dadi malahan pun boten apa-apa tapi setatasi pun kulon jenis doyo ketah tetap berjuang ngemutakan putra wayah ngemut-emut wulan apa Hijriyah, Rabiul Awal, Rabiul Tsani utawa mulud badhe mulud lan satrasipun termasuk dinten-dinten ing dalam seminggu menika. Wonten dinten Ahad, dinten Senin, wonten kados teng kalender alisan Ahad nggih dinten iki. Senes minggu kan nggih. Nggih. Pun niku mawon mbok menawi sae minangkane kula dinten sedaya nerasaken perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabat riyin ingkang tentu sedaya wonten ganjaranipun insyaallah benjang wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lajeng ingkang kaping kalih kula dinasih sedaya pun sakmestine mulai mlebet wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saenipun nggih seneng. Seneng kanthi napa duginipun wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Kaing napa? Nggih minangkani kula njenengan sedaya mujudaken raos remen dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara Kanjeng Nabi riyin pun ngendika, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Saya pun hafal. Wong sing seneng karo aku besok bakal bareng-bareng karo aku mlebu nang swarga. Kinten-kinten sing tertarik swarga mboten jenengan? Napa badhe neraka mawon? Nggih, ampun kalah kalih makhluk sanesipun. Salah setunggalipun inggih menika nalikanipun kula njenengan sedaya maos al-Barzanji utawa ngrungokke sing sering kan ngrungokke kan nggih ya, acara mosok kon maca kabeh samanten niku mungkin nggih ora cukup mike mangke tapi nggih maca liri-liri mboten apa-apa nalikane berjanji diwaos tumut maca liri-liri mboten apa-apa
Salah setunggalipun ing mriku wonten lafal wa tabasyarat wuhusul masyariqi wal magharibi wa dawabuhal bahriyah. Karepe napa jajal? He. Tukang krungu, tukang maca ning urung ngerti. Mboten napa-napa kula nggih wonge mboten ngertos sami mawon. Nah, saniki kita tingali sareng-sareng wa tabasyarat wuhusul masyariqi wal magharibi. Kala semanten menjelang utawa nggih begitu mlebet wulan Rabiul Awal atau wulan Mulud menjelang dinten kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabasyarat wuhusul masyariq wal magharib, kewan-kewan buas. Nek wingi kan tahun wingi maksud e kula pun dingendikaken bilih sedaya ingon-ingone tiyang Arab niku malih iso bahasa Arab kabeh. Kula jenengan saged bahasa Arab. Salat iki kan bahasa Arab kan nggih. Napa wonten salat nggih bahasa saliyane Arab ora sah salate kan nggih. Salat niku kate ngangge bahasa Arab. Fatihah bahasa Arab, donga iftitah bahasa Arab, wawasan-wawasan yang dalam sholat bahasa Arab sedaya. Sampai nek jenengan donga ing dalam sholat niku kedang ake bahasa Arab. Nek umpami badhe donga nalikane sujud ingkang terakhir ing dalam sholat, umpami pas jenengan sholat piyambak, sholat sunnah umpami teng dalam, kahanane kawula tegese kula jenengan sedaya menungso lanjin menika paling-paling parek kalian Gusti Allah nalikane kula jenengan ing dalam kahanan sujud. Nah nek badhe ndonga niku saged ing dalam sujud ingkang paling akhir. Sujud sing kari dhewek saderenge kula jenengan lungguh tahiyat akhir. Yang mriku jenengan saged ndonga nek dungane badhe diucapke jenengan kedah ngagem bahasa Arab. Waduh, kula dereng saged tas pundi. Nggih, pun bahasa Indonesia kenging, bahasa Jawa kenging. Tapi nek dungane ngangge bahasa Jawa utawa bahasa Indonesia, menika cukup di napa teng jero ati mawon. Ampun diucapke. Sebab nek diucapke mangke salate batal. Dan dungo ing dalam sholat tegesin nang jerone sholat dungo ngangge sakliane bahasa Arab niku batalke sholat. Mulane nek lindungo teng ngelebeti sholat niku ngangge bahasa Jawa atau bahasa Indonesia, bahasa kemirine dibatin mawon, tegesin lindungo nang jero ati. Nggih, niku nek badhe ndonga nang jerone sholat. Waduh, kula mboten kuat nek sujud dangu. Nggih pun lindunga sakrebane salat. Sami-sami sae. Badhe ingkang pundi menika sae, ingkang mboten sae niku sing mboten ndonga. Bar salam langsung mencolot melayu niku kan kula jenengan biyen agi pasese. Nggih. Anek wis gedhe tuwa mosok ya isih kaya cah. Nah. Ya rakyat yang robana atina niku ya duh ngakan ngatan niku menika ngatan menika lajeng kejawi menika kanate beberapa tahun yang lalu niku kula jenengan mungkin mireng kabar-kabar teng berita teng Malang, ora tanggung-tanggung Malang niku wonten golongan tiyang ingkang salat nggih maca Fatihah kalih diterjemahke nggih bahasa Indonesia. Ayo batal salate ngoten. Nggih, dan niku pernah terjadi sekitar nggih 50 tahun yang lalu. Biasanya masalah-masalah ngoten niku sering terulang-ulang. Mungkin setiap 25 tahun atau 50 tahun atau 100 tahun-tahun sekali. Kata Sriyen mungkin niki kur dilalah ngoten nggih.
sekitar tahun 1920-an kan mungkin gak wonten wabah, cuma kolera pada waktu itu. Pas tahun 1920 Indonesia napa? Corona. Satu setahun. Nggih mboten. Kur kira-kira mboten mesti niku biasane. Sami kados nggih, ngoten niku lah manungsa dadi kur bolak-balik bolak-balik. Intine sami kados dosa-dosa sami mawon. Berarti sakjane ngilmune setan niku ajek. Linggoda menungso sebatas kulon jenengan menyimpang saking dalane Gusti Allah. Model-modelnya sami mungkin nonton perubahan sekedik lah. Riyen zamane Kanjeng Nabi 1400 tahun yang lalu niku tiyang setring mboten nutupi aurat. Ayo mawon. Tiyang Arab niku dereng sami nutupi aurat. Anggih kudungan, ini kudungan ini cantel kita ngguring lah beri kata ini kalau teng film-film ini kalah nggih, ini ini nggih, apa pakaian ini nggih kata ini yang setri nggih, rodok mengi suara belahannya jadi ketara kata ini kata terus turun ayat hijab ini kudidami nggih nutupi dadane karo nutupi gulune tiang setri kalau semanten niku. Nah, sing kula pikir niku sanes niku nek mireng-mireng perjuangane Kanjeng Nabi tak pikar, pikir niku wonten tiyang sing saking kendhele pada waktu itu. Dados ontene dawuh nutupi aurat niku awal mulane salah setunggal hikmahe kula mboten ngaturke sebabe nggih. Sebab dawuh Gusti Allah niku ra ana sebabe nek cara kula. Gusti Allah dawuh-dawuh mawon kula njenengan mengerti hikmahe. Makane kula mboten wantun matur sebab Gusti Allah dawuh ngoten iki mboten. Sebab Gusti Allah dawuh niku ora ana penyebabe. Intine kula njenengan namung saged mendhet hikmah mawon. Salah setunggalipun masalah nutupi aurat. Riyen niku tenggene Arab niku riyen niku namine kejahatan niku nemen. Jenengan piantan putri dalu kok medal walah gondol belangkerangan pokoknya. Nggih. Jan napa gampangane di napa nggih dinakali karo wong lanang. Sinten mawon mawon janji wong wadon nglitih metu niku ngoten niku. Nah ontene dawuh sebatas nutupi aurat niku untuk menjaga salah sunggal hikmahe nggih menjaga keamanane tiyang setri. Sehingga kalau semanten niku sing pertama kali nutupi aurat niku tiang-tiang merdika. Sehingga napa begitu turun ayat hijab tiang-tiang merdika niku sami nutupi aurat sedaya sehingga lebih aman. Adapun budak niku dereng sami nutupi aurat. Dereng sempurna lan nutupi aurat sehingga napa dadi sasaran-sasaran kejahatane tiang-tiang jaler pada waktu itu. Mulakno kata sangat garwane Kanjeng kula mboten ngaturake kata sangat nggih. Beberapa garwane Kanjeng Nabi niku saking budak terus dimerdekake. Niku netake bilih Kanjeng Nabi atau Islam niku mboten seneng kali perbudakan, melas nasib wong wedok kala semanten. Napa agama sing sangat mulyake wong wedok nggih namung agami Islam. Sak ngertos kula, peraturane akeh soale. Coba bimawon paling ngeri nek kangge niku londinan wong lanang krungu ayat siji niki rada kerih-kerih pripun. Sebab Gusti Allah le dawuh wa asyiruhunna bil ma'ruf. Serawu ngono bojomu sak api-api jejal. Dadi jenengan ora kena maido nek ana wong lanang niku disentak karo wong wedok meneng wae niku mboten masalah. Lanang utar-utur mboten. Niki masalahe agek ngamalke ngelmu wa asyiruhunna bil ma'ruf. Ini orang-orang perlu nepatu lah kenang apa patu muni-muni ya tak rungokke kan ngoten. Kecuali nek niku mungkin masalah syariat lah rembugan saged, tapi nek ukur masalah biasa karang wong wedok niku iti-iti ngaku jebulane iti-iti muni iti-iti ralego wis mbuh bener mbuh salah pokoknya sing penting nikulah ngaku itu ini kata niku orang nang omah orang nang dalan paman sing penting disi dewek muni bener salah pikir keri
Wah, niku lah wong itu. Wah, disini diomongi sepisan limang suli sepuluh ya. Niku lah tiang setri. Makanya nek jenengan garwane kok pas jenengan nganti kok meneng wae bersyukurlah. Berarti jenengan garwane niku gak ngamalke ngelmu. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Niku berarti bojo sing langka ngoten niku. Nah, terus yang jalan ke santai mawan gergarwane ke era lego ngudek wedang mawan terus ke limuni sambil medang sak belengeri nggih, mboten masalah mboten ngibadah cara bahasane kancane kula ngibadah sing ora kemringet jarene nggih, kur meneng wae nggih, wangsul malih datang napa niku ing mriki. Masalah sholat wau ampun ngantos ing dalam sholat kula jenengan omong-omongan. Nek kapan ngucap ngangge bahasa Indonesia atau bahasa Jawa tegese selain bahasa Arab berarti jenenge omong-omongan nang dirune sholat. Niku saged mbatalke sholat senajan le omong-omongan saidi. Dan nah senajan le omong-omongan nggo bahasa Arab tapi nek jan sengaja omong-omongan niku nggih tetep mbatalke sholat nek dengan sengaja. Napa onten tiang sing ngomong-ngomongan nang jurune sholat ras sengaja? Ya mungkin ana, ngoten. Mungkin onten. Nek tiang niku mboten sengaja omong-omongan ing dalam sholat, pas agek sholat malah karo omong. Tapi piyambake mboten sengaja mergo dereng ngerti. Asalkan le omong niku mboten kathah niku oke, mboten batalke sholat. Tapi nek jenengan wis biasa ngaji kok wani ngomong nanggone sholat senajan nangge bahasa Arab tetep sholate. Ngoten. Terus niku benten antarane sing dereng ngertos kalih ingkang sampun ngertos. Wis tetep dhuwur napa posisine tiyang sing gadah ngelmu. Ngoten niku mlono pentinge kula jenengan ngaji niku nggih niku wau. Tambah ngilmune berarti insyaallah mundhak pangkate ngoten niku. Otomatis biasane ngoten niku. Senajan peraturane kadang-kadang benten. Riyen suatu saat anek tenggene hadis niku tiyang-tiyang mengenal kisah Dzulyadain. Ceritane tentang sahabat sing disebut Dzulyadain. Suatu saat Kanjeng Nabi sholat zuhur kirang langkungi zuhur napa asar intine patang rokaat. Nah Kanjeng Nabi sholat angsal kalih rokaat kok moro-moro Kanjeng Nabi salam. Nggih, pikantuk kalih rokaat Kanjeng Nabi terus salam. Bar salam Kanjeng Nabi terus lenggah leye-leye tengene napa sokone masjid ngoten niku. Terus sahabat niku sing asmane Dzulyadain matur ya Rasul, nuwun sewu ya Rasul, nyuwun pirsa. Jenengan niki nuwun sewu wau kesupen napa salate dikosor nggih ya Rasul. Maksudnya batin cara wong kemiri nenek kena dikosor karuane kan ngoten. Neng hari-hari biasa kosar-kosor wae. Nggih. Sahabat matur nuwun sewu ya Rasul, niki wau jenengan kesupen napa salate dikosor. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Lam ansa walam tuksor. Aku ora lali lan aku ora ngosor salat. Ngoten. Nah, sahabat matur. Bal ba'du dzalik qad kana. Tapi nun sewu ya Rasul. Wau jenengan kadose penindake salah tunggal saking niku. Ngoten. Terus Kanjeng Nabi ndangu sahabat sing teng mriku wonten sahabat Abu Bakar, wonten sahabat napa? Umar, Kanjeng Nabi ndangu ahakun ma yaqulu Dzulyadain. Apa bener iki sing diomongke Dzulyadain iki entas? Sahabat Abu Bakar kali sahabat Umar matur na'am, nggih ya Rasul. Terus fa shalla rak'ataini. Terus Kanjeng Nabi neruske malih salate rong rakaat malih. Ngoten ngantos cekap bar sak derenge salam Kanjeng Nabi sujud sahwi yo akeh wae salam. Nah saking hadis menika berarti nedahaken bilih nek tiyang dereng ngertos kok omong-omongan nang jroning salat angger ora akeh
niku sholatin mboten batal. Mungkin piyambake nembe mawon mlebu agama Islam. Mungkin. Misalnya tiang tembian lebet Islam agak sholat nanti, kita sholatnya seram burung. Mungkin itu misalnya takon kalian jenengan jawab mohon ya burung. Neng jenengan pun sholat nanti. Neng jenengan om jawab omongan kalau sholat ya batal jenengan. Mereka buatan jenengan sing batal bang. Nah, dan umpamanya nonton tiang tembian lebet Islam jenengan kayak teng sandingi kayak lenggah tiang ini ku sholat oleh pinten takon seram burung iki jeneng. Ya burung terus kese. Nah, niku kangge ni piyambake mboten batal, wong dereng ngerti nek niku batalke salat. Kangge jenengan kok jenengan salat nang jejere tak sampun ngurung, ngurung. Nggih salate jenengan batal mangke. Mulane para ulama ngendika, pilih ukuran sekedhik niku sepinten? Ukuran sekedhik niku maksimal atau paling kathah niku situ kalimat, 6 kata. Al kalimatu tenggene bahasa Arab sing dimaksud kalimah. Kalimatun niku bahasa Arab. Nek diterjemahke bahasa Indonesia niku artine kata. Benten kalih kalimat ing dalam bahasa Indonesia. Nah, terus 6 kata. 6 kata paling kata. Kapan tiang niku ing dalam salat kok lali omong-omongan sampai paling akeh 6 kata niku nek pancen durung ngerti salate mboten batal. Neng senajan durung ngerti nek le omongan pun jul saka 6 kata niku salate tetep batal. Salat kok njarap telepon. Nah, salate batal tetep. Dan sebab wau napa lafal ing dalam hadis niku napa ingkang dingdikake Kanjeng Nabi saking tanya jawab niku jumlahe niku 6 kata. Semanten ugi pengendikan ya sahabat dilihat ini ku nggih sami 6 kata dan lebih saking ini ku tetap batal ke sholat. Ini ku mulana nek sawak sholat ampun ngantos ngendikan senajan niku ora kena ditulis misalnya jenengan sholat putune guyon mau ngangen-ngangannya ngejai putune sholat malah putune guyon dinan ngaling ke ini ku tetap sholatnya batal sebab napa jenengan mboten dianggap tiang sing dereng ngertos ing dalam masalah omong-omongan iku batalke salat. Wangsul dateng cerita mele. Kalau semanten mendekati dinten lahire Kanjeng Nabi tegese ket awal sasi mulut niku kewan-kewan sing mboten diingu kalih tiang-tiang yo sing gede yo sing cilik sampe nang alas-alas niku don apa tabasyarat farwat ay farwat melayu mriki-mriki dadi kewan sing teng napa sebelah wetan melayu mengulon ngabari kancane sing teng sebelah kulon sing lor melayu mengidul sing kidul melayu mengalor saling memberi kabar kalih kancane. Ngaten cara jaman cilik kula sore-sore krungu siaran layar tancep saling mengabarkan kalih kancane. Ngaten angger wis rada gedhe sithik, wis remaja, ketemu kancane saling mengabarkan, engko bengi ana anggo. Cah nom. Biyen. Niku ngoten niku. Lah kalau semanten kewan-kewan sami memberikan kabar kalih kancane manuk mabur mriku mriku ketemu kancane sira wis krungu purung kabar, ana apa? Wulan iki Kanjeng Nabi arep dilairke sedaya ngoten niku do memberikan kabar gembira. Wa kadza ahlul bihar. Ah semanten ugi wa dawabuhal bahriyah, kewan-kewan teng segara, iwak-iwak teng segara niku sami nglangi mriku-mriki ngabari kancane bahwa ing wulan niku atau sekedap malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe dipun lahiraken. Ngoten. Ngantos senajan dipun riwayataken ing dalam hadis ingkang dhaif sejak Kanjeng Nabi hamil nggih sejak Sayyidah Aminah ibune Kanjeng Nabi kan Sayyidah Aminah sejak Sayyidah Aminah niku hamil awal kali hamil niku setiap bulan
niku wonten pengumuman tenggene langit kalih bumi tentang usia kehamilane Kanjeng Nabi. Iki rong sasingkas nggih. Sangang sasingkas, wolung sasingkas, petung sasingkas terus ngantos dumugi bulan terakhir. Pun dikabarke teng bumi teng langit mek menungso karo jin sing ora krungu. Ngoten, mboten mergo ora ana suarane, ning mergo menungso karo jin ora gatekke. Contohnya ngoten niki, saat kula matur jenengan mungkin tasik sibuk kalih pikirane piyambak. Biasane rapati yo krungu. Senes salai suarane kan nggih, tapi mergo kula jenengan sing ora gatekke, kan ngoten niku. Utawa jenengan gek lenggan teng mriku, mungkin garwane jenengan apa tiyang sepahe jenengan, putrane jenengan napa matur kalih jenengan, tapi ngarang jenengan agak nyekel HP, kadang ya malah ora krungu, akhirnya takon apa sih mau ngoten niku. Nah niku ibaratnya ngoten niku. Makane nalikane kula jenengan kok gatekke kalih Gusti Allah. Nggih insyaallah janjane gampang le krungu. Dan dipun terasakan wahtasatil awalimu minas sururi ka'sah humayyah. Seluruh alam semesta niku rasane niku napa bungah kesenengan napa nggih. Nek jenengan seneng badhe nglampahi sesuatu niku rasane pripun? Nggih seneng kan nggih, rasane nggih semangat tawae entreng ngoten niku dan sebagainya. Cara mbiyen jaman kula cilik agi ngaji kok krungu kabar layar tancep jingkrak-jingkrak pisan. Seneng senang di kesel pisan. Ngoten. Lek kesel makin wis nang alun-alun keturon. Ngoten. Utama nalikane kula jenengan badhe napa nglampahi sing disenengi misale kok rasane bungae luar biasa kok ora duwe kesel rasane. Niku ibaratnya ngoten niku. Nah, tiang mengkarang menungso kan seneng kali bondo. Nek ana menungso ora seneng bondo iki rapati menungso jenenge. Diambake umpami napa nggih dodolane laris. Nggih, dodolane laris mawon niku ora kesel, nggih mboten. Wis sibuk napa-napa sedine met niku ora kesel rasane. Mbasan wis rampung. Akeh wae. Tiang tani bibite payo ora kesel sedina, basan wis lunga, bakule wis bayaran agek wae. Krasa pating klenyer kabeh awake. Nah. Niku ngoten niku ibarate ngoten niku. Utama tiang rung tau-taune orang-orang bayangke kok Gusti Allah ngersake nimbali saged ibadah haji misalnya, saya seneng nganti ra turu. Wong kon ngaso malah mboten saged ngaso sanjange ngoten niku nggih. Badhe ndak haji kan kudune kan ngaso kan nggih, tapi jajal maleme kur kedip-kedip selak pripun rasane ngoten niku. Mbah kula niku nggih napa nate niku kepanggih tiyang, tiyang tani niku. Uripe niku awal kali ming buruh. Buruh dan buruh. Yang wedhus nggih kumpul-kumpul sawah mboten gadah napa buruh panen buruh segala macam lah ngoten niku. Nggih duwe anak ngoten niku terus napa kumpul-kumpul sithik satu wedhus nganti dilarui tanggane anggar wedhusi manak wonge melu. Nggih, tapi tiyang niku mlampah mohon garang. Garang tak pikir-pikir rezeki halal niku ampuhi luar biasa. Pun ngoten niku sampe piyambake nicing-nicing kok siji satuku sapi, nggih sapi, nggih ya nggih wedhus nggih sapi ya sik burus kala macam akhire nggih. Sedidik-didik nggih akhire napa? Ya iso duwe sawah raketang sepiro iso tuku lemah bangun ke omah anae barang terus kok ora nyono napa saged tindak haji. Cerita kali kula kali merbes mili. Ngoten, kelingan biyen lek rekoso ora nyongko nek iso tekan semono. Ngoten lah kur pripun tukang ngarit mosa ajeng bayangke kaji kan mboten lah. Ngoten iso urip nguripi anak bojo alhamdulillah ngoten niku. Niku contoh. Dados ampun kuatir nek dalan halal niku senajan kayane niku ora banter kaya kancane ning insyaallah niku langkung berkah. Gusti Allah niku pinter nata tenang mawon. Rasakan malih sampai seluruh alam semesta, yo bumine, yo banyune, yo lemah, yo watune, yo wite,
ya kewan-kewane kabeh niku semangat gembrekah kabeh selak ngenteni kepengin napa ngerti kepengin napa nggih menyambut rawuhe atau kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning mriki dipadake napa Ka'sah Umayyah niku khamar atau arak sing paling jos, kula mboten paham nek sing niki. Nggih, kula nek crita karo sing pensiunan ahli meletre kula diunggah lah kok wis tau wae iku wis crita ngono ngoten. Ya rung tau mengene kurmaca wae. Nggih. Nggih, tapi ngoten niku kirangan nggih. Khamar sing paling sae niku mbuh kanane pripun, tapi namanya tiang niku sanjange kula kerjare. Angger pun teng keadaan mentem niku kleyang-kleyang enteng jenenge rasane awake ngoten niku. Nggih mungkin ngoten niku. Terus saat menjelang lahirnya Kanjeng Nabi saking senenge alam semesta niki kaya napa nggih ngerjani napa-napa niku enteng rasane ora ana sing abot. Ibarate kados niku wau tindang badhe tiyang badhe tindak haji wis nata napa-napa ora kesel kayane mbahasan tekan kono. Mboten saking senenge wis napa nggih itruk wae nang mriku mbuh napa ngibadah sak isone mbahasan Bali. Nah, ketok entek awake. Nah, teng mriku mboten krasa. Sebab napa? Wong bendina dijog banyu Zam-zam ora krasa, tapi coba kondur teng Indonesia ngombene banyu Kemiri. Nah, ya entek tenagane. Niku sak ngertos kula ngoten niku. Teng mriku ngoten ya teges mecicil ra karo-karuan. Wong kalih impus sae banyu Zam-zam kuwi. Niku kala semanten saking bungae. Sampai sangat bersemangat sedaya kewan. Lajeng wa busyiratil jinnu bi'idlali zamanihi. Kala semanten golongane jin al jinnu niku auladul jan. Dados jin niku anak-anake jan. Dados leluhure jin niku asmane jan. Dan kala semanten golongane jin pun niku napa diparingi kabar gembira tentang meh teko mangsane kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa ming siji-sijine Kanjeng Nabi tok nabi rasul sing diutus maring menungso lan jin, nek liyane niku mboten. Dan dados Kanjeng Nabi niku napa nggih dados rasul nggih manungsa ya nggih jin. Dadi teng pundi mawon Kanjeng Nabi nekake agamane Gusti Allah nggih tiyang kalih niku siji manungsa siji jin. Mulakno nalikane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj nika ning niki mboten ketulis mungkin tengene beberapa hadis secara lengkap. Tapi beberapa niku nriyosaken bilih kala semanten Kanjeng Nabi niku ndugani seluruh bumi pitu. Jenengan ngerti pirsa nggih? Bumi pitu-pitune niku ditekani kabeh karo Kanjeng Nabi, penduduke niku diajak mlebu Islam. Wonten sing purun, wonten ingkang dereng, termasuk sing ora gelem niku Ya'juj Ma'juj niku mboten purun. Ya'juj Ma'juj niku menungsa. Nggih, sami kali kula njenengan cuma posture benten sing siji gedhe sing siji cilik ning padha ampuhe. Hebate Ya'juj Ma'juj napa? Angger pati-pati mangan godhongan langsung telas. Lan godhongane mboten bakalan tukul malih alias wite langsung mati. Kok Ya'juj Ma'juj kok ngombe banyu, banyune napa? Telas. Mongko bar niku wis ora gelem ngetuk maneh. Nah, dados nek kapan makhluk niki ngenjang medal saking kurungane dunya ngalamate garing, ora ana tanduran, ora ana banyu. Ngersake menangi jenengan. Nggih, wah, sampun. Dungane nggih panjang umur tapi ampun dawa-dawa banget wonten nggih. Umur umure 10.000 taun lah. Tapi mboten napa-napa nek menapa kawulane Gusti Allah niku umpamane tiyang niku pancen disenengi Gusti Allah keadaan apapun tetap diparingi pitulung saking Gusti Allah. Ampun ngendika ora mungkin ya
Nabi Syuaib alaihissalam niku kula nate matur yuswane 3000 taun niku saat duwe mantu Nabi Musa alaihis jajal napa ra blenger apa 3 taun. Ayo mboten 3000 300 3000 jajal wis semua KTP ini nganti ganti ping pira niku. KTP ini seumur hidup bisa niku. Seumur hidup nganti sing gawe KTP wis do mati sak anak putune kabeh. Nggih. Niku Nabi Syuaib napa sing putri kados napa tiyang salih sing njak napa nuduhi sareane Nabi Yusuf alaihissalam jamane Nabi Musa alaihissalam niku yuswane 1600 taun enom terus. Ayo. Angger swidak taun balik 30 meneh. Swidak taun balik 30 meneh. Sayange kula ora ngerti dongane sing duwe Nabi Musa alaihissalam. Dados jenengan nek betahke sowan piyambak mriko nyuwun piyambak. Lah mayar ta kula linudui, wong kula ora ngerti ya pripun. Ton, kan gagah to, 1600 taun nom terus bingung lurae lenggah KTP mangke. Nggih, perlu tugas capil bi iki wong iki maneh. Kok umure kok wis beda ngoten niku. Ton. Lajeng jin, niku sami kados kula jenengan, ya mangan, ya ngombe, ya mati barang, terus jin niku mboten urip selawase. Sami kados kula jenengan sami, masane entek umure nggih pecah, ya dikubur sami saringate sami ya didusi, ya dikapan, ya disolati barang. Ya dikubur barang, cuma kula mboten ngertos kuburan jin teng sebelah pundi, wong kula dereng nate tumut takziah. Nggih, wonten niku. Nggih lahir barang terus mboten usah heran nek kadang ana cerita petugas medis kok dijaluki tolong lahirke jin misalnya niku mboten napa menutup kemungkinan masuk akal mawon sebab panten ucah-ucah niku sami kali kula jenengan. Mboten kula jenengan ngaji mriku nggih ngaji. Kula mboten ngerti teng mriki tumut-tumut mboten sebab mawon ditingali. Napa tak warai dungane mawon jenengan saged ningali. Kula ora iso mbalekke nutupi melih tapi lho ya. Kula mohon ora retak eling-eling dungane kula kelalen pun. Nggih. Niku ana terusane nek mandi ora mandi beneran kan wonten niku. Lajeng sami kados kula jenengan jin nggih mangan nggih ngombe dingendikake diriwayatake kalih Al-Imam Muhammad Asy-Syanwani. Nah, bilih jin niku pakanane balung. Balung-balung. Preso balung mboten. Dados jenengan nek dahar niku ampun dintekke sak balung-balunge. Bagi-bagilah dengan saudarane. Balung sing le disembelih niku disebutke asmane Gusti Allah misalnya Pak Midun nyembelih wedhus. Maca bismillah riyen, mun zahadat barang pun balunge dibucal niku mungkin diutuhke malih kali Gusti Allah dibungkus daging malih kali Gusti Allah niku jatahe jin. Dados jenengan nek dahar mak pitik niku ampun dintekke balunge nggih. Niku untuk saudara yang lain, deling-eling. Makane beberapa ilmu ampuhe wong biyen niku menapa pantangane niku mangan balung, anggar mangan balung ora sakti jan ini. Soale napa niku jatahe jin serakah temen menungso semangan daging sak balunge barang dimplok kabeh. Nggih mesake. Lajeng napa jin niku gadah kewan ingon-ingon gadah sami, sami. Gadah sing jenengan numpak jaran mriku nggih gadah jaran, jenengan numpak onto mriku nggih wonten onto sami sedaya wedhus pitik barang niku wonten. Nah, terus pakanane napa nek misale kewan-kewane napa jin niku? Pakanane nggih niku kotoran. Dados kotorane kewan, kotorane menapa kewan-kewan niku lemon nika nek pun mangke didukuli suket nika. Nah, niku sukete niku termasuk niku mungkin suket sing tukul saking ngen lemon-lemon niku termasuk bayam-bayam barang niku. Nek ngelemon kadang-kadang ora nandur bayam malah tukul bayam barang. Nah, niku mangke termasuk teng mriku wonten jatahe kewan-kewan jin niku. Dening mboten ketawis dipangan yo. Beneran era ketara kan mboten. Lajeng wantaha katil kahanatu
sejak lahire Kanjeng Nabi niku para dukun pun boten diparingi kesaktian, tegese napa pun boten ngertos kados riyen data sing akurat. Biyen nek para dukun zaman biyen niku saged meramal secara akurat. Terus saged nyanjangke sesuatu yang akan terjadi tanpa meleset niku dukun zaman biyen. Mulane godane imane wong biyen niku ya luweh abot, ngoten. Nek saniki dukune wis malih, wong setane malih, ana sing malih rupa dhuwit barang. Sampai ana sing duwe dalil karang menungsa iki nyawane loro siji nyawa asih siji dhuwit ngoten niku jarene. Dadi nek ra didit kaya ra dinyawa lemes. Ngoten kula diceritani mau pas takziah iku ana sing crita ngoten niku. Nggih, niku terserah mawon. Padahal dhuwit ya kadang-kadang ya ora iso ngopo-ngopo, jajal mriyang. Loro gula wae rasa angel-angel. Dhuwite ra kanggo gawe iki mboten. Ora iso nambahan disunti insulin ben melek padha wae. Dhuwite malah kur keguang sia-sia. Ternyata dhuwit niku senes nyawa berarti. Nah, sing penting niku seduluran mawon sing kepenak. Ajeng sejak lahir Kanjeng Nabi niku para dukun pun boten saged ngertos kabar yang akan terjadi di masa yang akan datang. Sebab nopo? Setan pun dilarang munggah nang langit. Dadi dunya ini saya kebuk ingsine menungso, jin ditambah sak warnane setan ngebuk ing alam dunya gemriyak wilang ra weruh. Wah, nek weruh bundet sisan. Ngaten. Wan, napa meleh wan tahakatil kahanatu warahibatir ruhbaniyah. Kala semanten wonten ing napa dinten lahir Kanjeng Nabi niku para tiang-tiang sing menyimpang saking agamane para nabi riyin nggih agamane para nabi saderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kathah ket jamane Nabi Adam alaihi salam ngantos dumugi Nabiullah Isa alaihi salam niku agamane jane sedaya asmane Islam cuma kan syariate benten-benten. Maka tiang-tiang sing tesih menganut agama biyen tapi wis disasar-sasarke niku wis padha kuwatir. Ngoten. Padha kuwatir sebab beberapa tiang niku sing padha menyesatkan agamane dhewe niku padha memanfaatkan agamane kanggo menghasilkan harta. Nah, niku. Bakal entek karo Kanjeng Nabi ngoten wis kuwatir kabeh. Lajeng walahi jabi khabarihi kullu hibrin khabirin wa fi hula husnihi ta. Kala semanten sedaya tiyang sing alim atau tiyang sing ngertos saking umat-umat terdahulu, umat Nabi Isa alaihissalam, umat Nabi Musa alaihissalam sing tesih tersisa, sing alim-alim paham ing dalam kitab Injil dan kitab Taurat, niku sami nyeritake tentang akan lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados ngantos misale beliau niku lenggah teng Palestina. Niku bola-bali nulun-nulih mengidul. Palestina kan ngapa nggih? Sak kidule Makkah rada mriko nggih. Mboten niku dados sami ningali teng arah Makkah. Soalnya apa mungkin begitu tepat di hari itu akan tampak cahaya niku ciri-cirine wis jelas dintene napa? Jame sepinten niku pun tepat makane para tiang-tiang alim saking umat Nabi Isa, umat Nabi Musa alaihi wassalam niku sami menunggu-nunggu saat-saat niku selak kepengin iman derek ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Nah niku men kula mboten luput nginjang dados sekedhik men ngerti alon-alon nicil saking sejarah Kanjeng Nabi sak derenge Kanjeng Nabi lahir. Men kula njenengan ngerti bahwa Kanjeng Nabi niku mboten kados kula njenengan. Madan, mboten kados kula njenengan. Kanjeng Nabi nggih menungso tapi beda ora kaya umume menungso. Semanten mugi-mugi manfaat kathah lepat mawonten Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanallahi wa bihamdihi.